Komandang Rebu iki dek ngelaki bek semobar naik tergulur-gulur kuya bek agus ibaratnya mandang mau banyu sing lebu apa cahaya sing kanggo ngresiki sedulur soal asuki mulai rasanya piye panas ngantuk tidak megah rasa-rasan wong niku prosesnya ngresiki sedulur adus karo nek nganu awake dhewe niku lah apa dharma ku nek sembayang ora tau ngunduh lah ini nek ngono ngunduh apa ora meniki iki ame mlebu-mlebune kudu ngunduh ya cuma arti sapa sedulur. Yo, ini makan. Ditirsi sedulur semakati. Iki amakati. Mripat. Wala barang sing apik sing ora iki semakati atine mau mripati. Sing ngrasa seneng ngrasa jengkel iki. Atine itu. Ya bener. Lah. Yo sapa? Nek kene bromone satuti. Awak dhewe mireng swara. Gantunge kok kupinge sing muka-muka. Nggih, jodone kok suatu sing muka-muka ora kupinge. Mergo iki semak arti. Ya ta? Awak dhewe mau nyuwak karepe tutuk. Ane sing ngrasake ngendi waduke lho. Ya kan? Lah, niku sing diresiki. Dulu awak dhewe muni wong tak dharma ora ora ngene kamu nek terangke ora mudeng. Wong iki kula Pak. nggih. Niki kula namung tanglet mergo kula ditangleti. Mas Kun, nek bar asma 3 niku ade langsung ngrasake ho. Padahal dhewe jendengo Mas, jan paling penting ora tau diomongke niku leresih dipun, Pak. Saking mriki kok langsung ngrasake mriki. Kok mboten limat mriki, mboten ditakon. Aku bingung lagi jawab. Tangleti dengan. Oh, maksudnya ini nih diklo. Nggih, sadurunge diklo saiki. Ayo. Lah kene ana kali rasane kurang. Nggih. Mau wis klipatan wis anu nggih. Lah dadine saka mbunan ya tembus ki ambalane pusat. Berarti wis langsung tebus. Langsung tembus kok dadak iki gare niku ora ning nggon ngok. Nggih. Oh niki tambah ngertosan lho. Nggih, sing. Nggih, Bapak telik kula bingung nih. Nah. Awal. Nggih, carane yang mau suci kuwi, yang mau suci tetep nang ngene. Nek sing diperintah kuwi getarane. Ana utusan. Nggih. Oh, sing galari ora mau, ora kok mburi dhewe. Iya ta? Nah. Terus kayak nggih. Ora kok buka. Iki mau wis kebuka wis berfungsi iki mau. Wis pandangan sak meter iki malah anak. Kok buisi. Nah, komandang Rebu iki dek ngelaki bek semobar naik tergulur-gulur kuya bek agus ibaratnya mandang mau banyu sing lebu apa cahaya sing kanggo ngresiki sedulur soal asuki mulai rasanya piye panas ngantuk
Tidak, perkara-karasan wong itu prosesnya ngerti sedulur. Adus kalau ket nganu awake dhewe niku. Ya. Lah apa dharma ku nek sembayang ora tau wudhu. Nah, ini yang kono diwudhoni apa? Ora meniki. Iki ame mlebu ini. Iki wudhoni ya cuma arti. Cuma arti sapa? Sedulur. Yo, ini makan. Ditirsi sedulur semakati. Iki amakati. Mripat. Wala barang sing apik sing ora iki semakati atine apa mripate. Sing ngrasa seneng ngrasa jengkel iki. Atine itu. Ya bener. Lah. Yo sapa? Nek kene bromone satuti. Awak dhewe mireng swara. Gantunge kok kupinge sing mengkang-mengkang. Nggih, jogone kok kuwi mengkang-mengkang ora kupinge. Mergo iki semangat iki. Ya ta? Ah, awak dhewe mau nyuwak karo tutuk. Ane sing ngrasake ngendi waduke to. Ya ta? Lah, niku sing diresiki. Duduk dulu, awak dia kemudian wong takut dharma nang ora wudune kamu nek terangke ora mudeng. Mungkin terus saiki kudu-kudu. Ya, ye. Oke, lah Bapak Hanowo Songo. Ye to? Lah awake dhewe nek wis merempet kalau tahu ini merem, pandangan sak meter kuwi wae jane Bapak Hanowo Songo. Jadi iki pintu ngisor loro. Ya ta? Wis kudungan ora? Nggih. Lah, dadi ora mung kudu sing lahir kuwi. Wong kudu lahir itu kan loro. Panjang men ora ngorget. Karo men reget men ora ketok. Wani ora ketok. Ya, karo wani men ora ketok. Iku apa dhewe dadi ora sahiri nggih dikudu ora melu-melu awake dhewe identitas ora hubungan ora hubungan. Kapilan mawon. Nggih. Wis dikudungi tiap sudut awake dhewe Bapak Hanowo Songo ditutup. Dadi wis ora kena klegon teko apa getaran teko ndoko. Getaran sing apa sing ora apik. Nggih. Awake dhewe wis kudu niku wis ditutupi. Nggih. Ora wudu wis wudu. Nggih. Nah. Gimana? Nah. Wis niku wis dijabaton secara umum awake dhewe. Pun ngomong iki nggih enten pitakonan ing sedaya mriku masalah sudut dasawarsa. Nggih. Masalah sudut dasawarsa. Dosa wis 10 warsa tahun nggih. Dadi Pasri selama 10 tahun nemokke sudut dasawarsa itu sudut tes dumadine manungsa. Nah, mula awake dhewe wong sujud kuwi apele bareng kok rampune ora bareng nggih. Lah iki sesuai karo asal awake dhewe. Sing nyetak awake dhewe. Nah, iki nggih. Dadi terus kualitas rohani seseorang beda-beda. Ora arep ajaran iki padha. Nek sing nampa kualitas kemampuane beda-beda mergo tes dumadine awake dhewe beda-beda. Jenenge nggih, iku kudu menyadari awake dhewe. Terus
wonten buku dasawarsa kuwi sing jenenge 10 tinutup utawa udah jembrek. Manggone ning ndi? Udah 10 manggone ning pundi? Nggih, bun-bun. Lah kuwi nek nggon simbol Semar ana kudune. Ya kuwi sing iso hubungke sing sinyal. Nek ape. Nggih, ana sinyale kebuka. Iya, kudu kuwi dibuka sik wong sujud kuwi. Dibuka lewat apa? Lewat pandangan sak meter. Kadang-kadang terus getaran kasar tungkat iki jebol susuke angin. Nggih, mula ana wayang jenengane kon goleki kayu gung susuke angin. Apa kuwi? Kayu iki kajeng. Kajeng to kayu iki. Lho, kajeng iki akal. Gung iki gede, kekarepan gede. Kekarepan gede kuwi awake dhewe ora kudu ngomong kudu ngatur riri napas, mlebu-mlebune napas. Pandangan sak meter mau to. Ulangan. Kae sing ana nang lintang Bima Sakti kae. Alang lintang nang dhuwur kono. Wis goleki. Bol, lah awake dhewe iki mung nyok tegel kurang tegas kaya agama liyane. Nah, agama liyane nggih siji-sijine ya kudu 2, 3, 4, 5 kudu ngene. Lah, saiman kuwi sak kuwi saiman. Ini sementara iki awake dhewe durung iso. Yes, lah istilahnya mangan enak kayak terjempangan dewi, anak putune ra diduwi. Kita apa dulu sujud lo, itu ayam tenter menang apa orang ditulaki. Iya kan? Ditulaki paling anak putune nek sambat tok, doloro dan kepentingan. Oke. Nah niku orang lakoni dhewe ora iso. Wah ya bapak makku iso e. Nah, kadang wing ngoten. Lah niku perlu awake dhewe mulai memikirkan sak menika. Nih, supaya generasi penerus itu wonten. Pun saniki saka direktur KMA kuwi ngejak MLKI aset-aset sing kepercayaan ora bisa kodarmo tok. Bahwa nek simbol pribadi wae itu sapitu iki hak komunal. Hak komunal iki apa hak yang menungso. Dadi kuwi menungso sak Indonesia sing mlebu ning kapodarmo ya rumangsa duwe iki ora kok wae turune Pak Haryo Rapuro ora. Nah, dadi kaya Ka'bah, kaya salib. Kayak diakoni sing nyetak kok wae wong Islam yo ngakoni nek Ka'bah lambange anu salib kae wae wong Kristen. Piye ta? Lah, wae dhewe wong kapodarmo nggih. Lambang, nggih. Dadi saiki wong warga Sapodarmo itu ora wis sujud-sujud tok. Nggih, kula suwun sing sepuh-sepuh niki, nggih. Dadi saiki awake dhewe mbutuhke perlengkapan sanes. Rono-rono nggo napa nggo biaya ora? Ragat ora? Lah itu sapa sing nyarane iki? Jasra. Gitu. Terus serawung. Ibu-ibu serawung nang lingkungan iki PKK ini men ora ketinggalan. Apa yo liwat Puan Haryati mengko liwat Persada.
Dadi bubu wong sapa Darmo kuwi saiki wis diwadahi jenengane Neng Puan Hayati. Perempuan penghayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Iku wis ana wadahi. Jawa Tengah sing diketuani Mbak Dwi. Nggih. Nah. Dadi awake dhewe saiki ora wis sujud-sujud tok, seramu karo wong jowo. Sebab awake dhewe saiki wis diakoni dadi ana perkumpulan agama jenengane FKUB. Nggih, awake dhewe iki tetep diundang kok kepercayaan. Jadi orang peduli agama sama dhewe. Mbok menawa musuh iso dadi nomor 7 ya ora ngerti ya. Iya kan? Nah, hari biyen kan biyen pasti ya nomornya nopo agama sapa dharma. Ning pengertiane pasti agama sapa dharma agama kuwi ora agama iki. Ati akal agama iki bali suci. Yogi moyo dadari asale awake dhewe bali suci karo sinar cahya Allah. Sedolan dina to? Nggih to? Ah, bali suci ya dadi rasa, sinar cahya Allah ya dadi cahya mau. Nah. Ya komo. Dadi awake dhewe iki dhewe iki kuwi ora agama ora apa-apa niku mboten. Pengertian agama, pengertian pasti. Nah, awake mau bendina berarti kok agama lagi. Wong lah baik suci karo sinar cahya bendina. Ya kan sing agama kae urung tentu ora ngono. Nah, niku basa India ya.